Darmati Basukaja wis keculke panah-panahe wis tak gawa. Tut. Ger. Li. Kejeli aku sing teko aja kaget ya, Tut. Ayo bareng karo aku, Le. Oh. Ingkang lenggah madyaning Mega Malang. Lamat-lamat kumuwung katon tejane. Nenggih ingkang sisingidan madyaning Mega Malang. Raja putraing Pringgandani Raden Gatotkaca. Ingkang dedel ngawiyat aling-aling mendung ngoncati Narpati Basukarna ingkang liga Kyai Kunto. Dados sakuling mangke ingkang miyak kang mendung temah melok datanpa aling-aling nenggih risang kala bendana nyaketi ungganing Sang Gatotkaca. Dubi midhangan sabdanipun ingkang eyang anjelih karuna Sang Gatotkaca. Li aku sing teko kowe aja delik, Gatut. Ger. Cung, kowe tak enteni suwe lho, Cung. Aku sing metukke karo kowe, Cung. Paman kala bendana. Oh. Cung. Paman kala bendana. Iya, Lik. Aku sing teko, Nak. Apa paman teko arep males aku? Ora, Gen. Kowe anakku, aku wong tuamu. Kowe mutangke aku apa aku arep males? Apa aku arep nagih? Ora pisan-pisan, Gen. Aku mau kedayowan dewa. Dewane kanca karo aku. Nek kowe mengko ditimbali munggah marang tempat suci karo Hyang Marbudengrat, aku kon mapak kowe, aku kon mencuk kowe, Cung. Yen ngono sing jalari aku mati paman kala bendana. Nek pancene ora ya, Gen. Ning karepe dewa kon ngono. Yen lahir batin aku ora, Cung, ora ketang sak gebyane Cadit. Yen aku ora nyanani jare kowe malah duwe utang karo aku. Jur jalarane kurang suci patimu, Lik. Paman kala bendana. Iye. Sing arep nggo mateni aku apa? Aku gawa jeparike Narpati Kawaga. Gawa apa? Gawa jeparike Narpati Kawaga. Jenenge apa? Jarine dewa jenenge Kuntawijaya Danu. Pati tenan. Paman kala
Bendana. Apa